Alhamdulillah. Lahir selamat Reng. Amin, amin. Wah, hebat, hebat. Monggo dintekke, Bu. Sinoba Sinungkarta mereka tarata pakartine ilmu Neno kang tumrap ning tanah Jawa agama hakeming haji Monjo ya Kang Garing ayong busunyah kok tenan jan. Nyenengke busunyah iso mbombong ati. Katampen aja dipeliroki dados. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapripaden ketimuran mangko keri ing jaman mbaya sing eling iku budaya aja ditinggal kapripaden ketimuran mangko keri ing jaman mbaya sing eling iku budaya mangkene bener Najan mung sak tembang ning mengku pepiling nggih Mas Marwata niki wau. Nggih. Ojol yang budayane dhewe adat ketimuran kudu ditinggal. Wangsul jati diri melih niki wau. Leres. Niki wau tembange Mbak Nyani ketoke medhit dhuwur banget ning mergo laras karo irama dadi dimirengke ya kepenak. Sekeca. Nggih, ha niku budayane dhewe ngoten niku. Nggih. Dadi ora mek toni. Kok toni napa? Waton muni. Oh nggih. Sing jenenge lagu sakniki ora angel-angel to Mas nek lajeng disinau ana judul kok tali kotang ki maune Lah nggih. Nilik iki weke sapa? Enten melih sing gulu pedhot barang niku enten lagu kok gulu pedhot. Niku ra ya malah ngedeg-degi to niku. Nggih. Nyiksa niku jenenge. Gumunku karo busunyah iki nggih Bu Yati. Terus pundi? Ing atase nyuwara cetha ora mengon kok wah jan paseh. Iya. Niku sing jenenge swara Mas. Nggih. Terus sing nyuwara ora mung tutuk rasane melu nyuwara mula nggih wah terharu kula. Nun sewu, Mas Petro. Tes pundi? Kok panjenengan pirsa nek kula mboten mengo. Keng mriki kula lirik panjenengan ketiyangipun kedalipun menika cethane ora mengo niku pancen angel niku. Niku sing mengo liyane kok, Mas. Oh lah iki. Nek iki aku ora iso nyambung iki prekik nek iki.
Angin senengan yo anu nganyelke, Cik. Lho mboten kok Angin sinden nganyel. mesti ngangge tutuk kok iya. Lho nek mung tutuk tok men dirasake mboten iso. Nek sing niku rasane niku nyentuh ten kalbu. Oh, nggih ngaten. Nggih, mila Kari milih nek suarane nyuwara nganggo rasa nyentuh ten kalbu. Nggih. Dari kalbu ayam napa kalbu sapi niku nek nggo Nek nika jenenge kaldu. oh Ning wonten lho Mas Petro. Pripun? Ngen kula niku dalang. Nggih. Ngenten dalang niku anu nek sinden niku sing digoleki ming ayune mboten suarane. Oh nggih. Nggih, nek jenengan pripun? Oh, nah nek kula niku pun swidak dadi ngimbung swara, nek rupa pun mboten pati kula pikir. Ya tenane. Lho saestu, nggih. Nek rupa apik mbok golek WTS ke pirang-pirang apik kabeh. Iki ngono aku iso mlebu iki ta. Aku sesuk arep ajar nyindan iso klebu nderekke Pak Haji Anom Surata terus. Sebabe napa? Rupane elek jare iso terus mlebu. Nggih ta? Suarane apik enten ta? Nggih. Apa nyetel kaset ya apik kabeh suarane. Tak buang kasete. Menawi saged nggih kalih-kalihipun ya swara ya rupa. Mila wonten piwulang to. Nek pengin dadi sinden niku enten syarate. Siji guna, loro swara, ping telu bondo, ping patir rupa. Lho niki. tiba kari dhewe nggih rupa. Nggih. Kari dhewe. Wis kowe melu ayam kowe. Kena tak nggo pensiun. Wah, wis ora apa-apa. Sesuk Kita sesuk mengkarek gawake bantale Pak Haji Anom Surata kuwi. ora apa-apa. Wis kowe sing pokoke rupa ki nomor 4 sing penting swara. Matur nuwun Mas Petro. Inggih guna swara bondo rupa. Guna niku kagunan, yang gending apa kudu ngerti mula kudu kerep gladen utawa latihan. Aja kok nek gladen ora nyang. Nggih to. Pawatane werna-werna. Kula nembe ngemiki anak kula kok Pak, sampun tilar. Nggih enten niku. Bayare kurang 20 ngamuk. Lah nggih. Lah aku karo kacane terus pekewo ha niku mboten ngenging. Niku bab perkara nggen kagunan. Nggih, terus Terus swara iso ngolah swara. Swara weteng dada nggulu tutuk kudu iso ngolah. Nek bisa ngolah nyuwara cilik iso bening, gedhe bisa arum niku nek iso ngolah swara. Tur nek ajeng nyuwara nggih, niki sing kula langkoni nggih, Mbak. Nggih. Nek ajeng nyuwara niku es disirik sik ampun ngunjuk es, nggih. Marga nek bangsa anyep niku ten nggulu mingkup. Niku. Kudu disirik bangsa es niku terus kaping kalih mangan sak mangan kudu di waspadake aja ana pangan sing ngemut lenga dipangan. Ngemut kena ning liyane lenga. Iya. Apa kencur apa ngono apa ngemut raimu. Lah iya. ngemut raine garek. Nah yo mak entuk. Dados nek sinden niku kedah sedaya enten nggih. Nggih, Ya, nggih niku swara. bab perkara swara, terus bab perkara bondo niku pengageman, nggih ta? Ageman nggih ngeten niki pun persis pun endah niki. Nggih to? Ngagem kebayak, nyamping diuri sithik. Wah, gelungane ngagem sekar. Wah, tenan kok terus nek ngagem jarik ngono kuwi. Wah, semilak ketok poloke. Wah, pikirku mak. Wah, duh. Wah, dah meoh kuwi. Lho. Suwidak. Lah iya swidak karo ngono ta. Suwidak. Aku ya mung bayangke karo ngopo ya ora tau mandang apa-apa. Karena angger pun napa diagemi sing rapi ngono ki malah kaya gregetke Oh, greget kene nek diler malah gumoh. Nggih to. Ah saniki coba to ngatasi kaos ora sejeng barang dienggo udele ketok lho. Ah kuwi mode kok. Ah mula nek ning perkosaan ki aja disalahi sing lanang, marko diegleh-egleh sing wedok dhewe kuwi kok. Iya, mula kudu ngati-ati. Kejahatan tidak hanya sekedar ada niat, tapi ada kesempatan. Waspadalah. Nggih, Karena nggih niku adate cah enom-enom sakniki. Nggih. Niku ayo meng aku ora dhisik arep wong tuwa enom dhisik kok ya nek enomku saiki ngono kira-kira ya wis. Piye arep ngopo? Arep ngelerudel. Alah, bathi kroyok tawon. Apa udel iki legi. Ben rada maju ngoten kok. Nggih monggo mawon, monggo. Ah coba to. Saniki nu setan iki bendina mlebu ten nggih kamar kok, Kang Marwata. Alah saestu. Mbok ustad iki ngati bengoren to kalah kali setan-setan niku. TV niku coba piye? Pun ndak biar mung diler pupune, diler wetenge. Walah pun. Nek ora kuat imane, wo saestu. Suwidak. Lah nggih.
Niki namung dapur ngemutaken kok Mas Maroto nggih ngemutaken. karang awake dhewe tugase nggih ngoten niku kok. Nggih, ajeng napa to Ning tugas awake setane dhewe. jane ya bener. Lho kok malah bener. Ah wong setan niku sakniki ya do diapusi nganggo kembang plastik kok ya. Mulane nek weruh kaya ngono wi. Aduh he. Ditutupi sithik ngene ta Mas ya. Ngene ning sajake kaya nglirik ngematke. Aku mah nek kaya ngono wong jujuk dan isin aku wis kaya ngono ning kok ya eman-emane lho. Eman-eman ra didelok. Nek disawang rusak iman, nek ra disawang kok mubadir. Mulai yang rasa duwe TV mon karuan TV ngomah klodol kabeh pun. Selesai. Klodol kabeh kula ndelok ngene tanggane. Oh, malah. Ya padha wae. Inggo ngragati anake. Nggih. Terima kasih niki wau pun di cawasi lagu sing seger. Iya, saya ganti mat-matan reng. Iki kagem khusus kagem Kyai Sepuh dene kawula muda mirengake ya alhamdulillah. Apa to? Kutut manggung. Wah, ya. Ya, iki sing diarep-arep. Nah, nitik oleh A+ sajake isih cocok kutut manggung. Wah, ya. Iya. Kula suwun Ibu Rosyati tampil ke mikrofon ngaturaken kutut manggung. Diapik-apike Mbak Ros golek pasaran. Iya. Seben timbali karo Pak Sigit meneh. Monggo dimatke kutut manggung. Iya. Katur Bapak Pomo benjang menapa ngremenaken warga Cawas Pak Pomo. Insyaallah Gusti ngijabahi sehat kabeh, rezeki turah, wayangan ning Cawas kono truk. Iya, amin. Pak Kodradi kersanipun nimbali malih. Oh nggih, nggih, nek niku jelas pun. Rama Kodradi niku pancen keranjingan wayang kok, nggih. Rosyati menika sirah Yayi. Menika sirah. Seneng nganti lali nek kuwi sirah. Ning ongkeke yo. Oh he ha. Oh, ala Rosyati.
Rosiati. Suara kok kaya ngono terus. Kowe ngangeni ra. Alah. Janiro kok nganti kaya jambu. Oh, oleh bunder men. Kari ngemplok. Ngemplok jelas kena upil lah. Gilani kong. Cici. Nene. Keringan. Ora sang guyu. Sinden kok guyu. Lah lucu milani kok. Lucu kok. Bagong meneng kok ganggu wong nyuwara. Lah iya ta apa ora? Gagang jan wah cici aku. Delok. No. Yuk. Jan Rosiati komburi kok penake truk. Oh, tak patak watu raimu kok komburi piye? Sendas dulu pakai keringan geger kuwi. Jane iki udel kok sawo kuwi. Irung kaya jambu, udel kaya sawo nek sawah kok buah kabeh. Wiwit manggung. Kempul mangun. Iya. Sing seru ngun. Iya. Neh ngun. Iya. Tanduk ngun. Iya. Wah. Omakku gawe gelo kowe ngon. Kowe sistem kowe nek Petro kuwi galur aku gu. Mangun elek. Mangun ora bejaji. Mangun maling. Malah bojo sia-sia. Sung monggo Mas Petro pilih aku gede dhuwur kok piye. Pilih Petro gagah kok pilih gareng nggo apa kaya uret wae. Oh tak gajul ngenyek cilike malah ngirit. Iya wis 3 meter tekan kok iki. Mangga. Heeh. Mangga. Iya. Mangga. Napasi ya go. Wah tenan aku ngakoni Mbak Rusi napasi ora ilang ngombene we. Susu kuda liar. Oh iya, deh jan. Heeh. Pas jaran mlaku yo dekne ngisore diombe ngono iki. Ya remun awake kok didadak jaran Bagong wis ora tata.
Noina entuk istirahat ya apik suarane iya ning wis pelatihan mau jan wis do gojek heeh Pramitra neno wilujeng rawuhipun wilujeng rawuhipun Buyati pangestu mono Rosyati aduh jan sliramu ki nadyan ta kurang ayu sithik ning manis lho ya ta manis suarane apik kuat wah jan tak tampa pangestuku tanpa ana ya ngger ya. Wah, jare kaya ketoprakan, Mbak. Wah, tenan Mbak Rus saestu Buyati olahragane mempeng kok. Sak menika? Weh, pripun to lari pagi. Nek pas bangun bar subuh nu dhek nganggo kaos metet nih kathok cendak, sepaton mlaku iso kok. Apa ngimbal kodhok kok kok. Oh, layak kula majeng mangkat teng Solo isuk-isuk kok ana swara kokok ki sapa to? Ning terminal Pak Mbak Rus to. Terminal sepi. Nano. Mangga. Nyala-nyala kutut Walolo. Ya go nek wareg ya, Truk. Tenan jan. Makasih Pak Nugroho, Pak Woko ning ngopeni kancang sak blokeke. Wah iya jan nganti mutah-mutah. Saka kae. Omben. Mangan ora duga ya kuwi. Omben. Ben. Manuke gareng. Kutut. Lah iya ya. Manuk kemprit kok. Alah, mung cilik. Gedhe nggo apa ora kanggo ben tayang ya ben wis. Waduh. Kutute manggung atak Putri. Reng iki lek wah. Arep liya dadak mlaku-mlaku sik. Oh, napasku ben penak kok. Arep iya tekan Monas. Pakan. Ngangge minir, Mbak. Ngangge miring. Heeh, ayo, miring.
Nyata kowe sinden kendel mun yo ngene. Manuke Pak Nugroho. Ayo wanita. Oh, Bagong golek masalah bocah iki. Ben ayo coba kaya ngapa kekendelamu ayo. Manuke Pak Nugroho. Ayo, ayo. Manuke Pak Nugroho. Kere Bagong cah edan iki. Oh dipatak sepatu raimu modar yo. Ora Pak Nuk malah gemuji kok. Iya. Manukku pakanono. Mumpung ibuke ora melu. Lambene Bagong kira. Yuk. Tak bakana. Kakung. Jan. Wong siji rong dus. Iya, Jan. Muka. Balungan kampleng, Cok. Oh. Hop. Ndak tak mandek, Gong. Arep tak selingi kok. Selingi apa? Irama sing seger, judule aja umuk. Kaya ngapa? Sing cekak, sing banter. Kaya wong pinter yen omong rumangsa bener. Sila tumpang yen majang ngumpuli dalang kakang ngalor ngidul akeh kang padha nusul. Sajak ngandel apa kang wis dicekel kadunyan kaswargan jare wis ana tangan yen petuk mesti umuk ngetubus nggone muwus mung emane apa kang dikandhake babar pisan durung ana nyatane prayoga eling marang tuntunane kang pamriye kang bisa dibingungake. Lagune Bagong ya lumayan. Iya, mau ngelingi aja sok umuk. Iya. Monggo Mbak Rus pun telasaken. Neno. Jan maremku ora elok Mbak Rus iki nek wis kutut manggung jan sego putih wak duduh. Iya. Liyane ora kanggo. Liyane guak. Sego putih wak duduh kei sambel. Wah, Jan, pedese kaya remason. Yo, lambene Bagong. Terima kasih. Kantos busunyah malih. Ya. Liyane mung timun mungkuk jaga ibu. Ya ora, pas gending kuwi pesinden liyane. Monggo rene gendingi sampah ae iki kok. Malah penak.
Kula nyuwun dhateng Mbak Menik Sunyanyi keparenga dipun paringi pangkur caping gunung. Wah, ya. Yasanipun simbah gesang saking Solo. Jengglengke truk. Oke. Nah, ya. Duh. Nggih tambah ngantuk. Slendro songo. Monggo, Mbak. Suwene aku pancen areng ngetes napase kok. Wah iya. Bojone Bu Sunyah. Timbangane turu sore. Ayo nyang BNI. Iya nang Slipi ya. Waduh nyang Slipi. Apa nang Kramat Tunggal? Wah. Wis. Apa ta yo kodho guyu lho. Aduh. Iki sing kiwaku ki jan sajake iki warga kono iki. Aku ngerti Kramat Tunggal terus wah. Sajake ngerti aku warga kono. Ngen napa ta niku? Anu ngen hulek-hulek. Malah mutu. Ngono. Ya, nama macang mau nganggo. Janar. Yo. Jan. Pak gari pedhot demunge kuwi diurus Pak Kondang iku. Ora iki gamelan elok kok mangsane kaya gamelanmu jengleng gamelan wis mencelak nganti keneng bathuk. Barnabu malah nyonyor. Pak Kudange. Pak Kudange. Sinten? Pak Kudange. Pak Nugraha. Lah iki. Sing lemu dhewe. Aduh. Kikuk. Lah apa kuwi? Sindene telat teko ki nesu. Heeh. Heeh. Iki tanggung jawab kok niku kok. Pak Nugraha. Ngono. Kembang wae weton. Jengake ngono. Yo. Gentung cerat. Wadah. Wah, jan ngecerat sunya pindho ati mele-mele. Hihaho. Wah, kikuk. Sabeng guna. Ya lah ya, Mas. Pacita Nasarwi. Senang. Wes, betul iki. Lagi tak nyut ngene. Wah, jajan nang ngene. Aku ngedani rai dimut.
Nek iki tenan iki jan asin. Ya. Kula suwun skor sumiyin kangge kontes parian. Ya. Wiwit saking Bu Fahmi. Monggo. Ayo apa parian Made in Ponorogo. Ayo sing ngendel, Mbak. Nano. Ana besek. Ana besek. Wadah manggis. Nadyan pesek. Nanging manis. Ya. Wah, Bu Yati GR. Iya. Lho wong kula niku dielek-elek ora apa-apa ning kula ora sombong kita. Sing muni mboten kula. Nggih. Manis lho. Tur rada gregetke. Waduh. Niki durung. Bubar kula kali Mas Marwata medhon iki. Nggih. Mang titeni Pak Nugroho mesti goleki kula. Weh. Ajeng kagem menapa? Wah, ampun mboten percaya nggih. Empun. Nggih Pak Nuk nggih. Aduh. Nggih nyawani sing asta Pak Nugroho. Iya. Terima kasih. Yo urute Mbak Harjutri. Monggo, Mbak. Nano. Menyang Betawi. Nyang Betawi. Numpak sepur. Semoga BNI. Terus? Nasabai tambah makmur. Amin. Gusti ngijabahi ya, Reng. Ya wong dileki bareng. Lanjut Mbak Rosyati, monggo. Nano. Wisanggeni. Ngombene es. Pilek. Jebul wayang dhisik ngerti es ya, Reng. Niki parian nggih, Mas. Parian aja disangkal parian kok sakarepe ngombe es karepe ngombe tajen karepe wong parian kok. Wisanggeni ngombe es. Candhane pripun, Bu? Bank BNI selalu sukses. Iya. Alhamdulillah. Monggo Bu dosen, monggo. Aduh, ya. Bu Sunyahni jual bensin. Nabung di BNI. Terus aman terjamin. Waduh, amin. Bank negara. Iya. Beda bank plecit. Kuwi tak Kang Marwata turu ditunggoni. Iya. Monggo Bu Yati parian. Monggo. Nano. Monggo Bu. Beli srabi. Melara cetha iki kaya londo. Napa niku wau? Jare parian ora entuk disangkal piye to? Iya nih ya sing cetha to kok. Lah sindan kene ayu ya ngaten iki. Walah. Alah ayu padha ragunan. Oh, artine ragunan iki ternyata. Beli srabi di Surabaya. Walah dadak numpak pesawat. Padoan ora apa-apa wong pariane harus disangkal to. Terus Bank BNI ya. Tetap jaya. Ya, matur nuwun. Kang Marwata. Ayo. Jupuk caping. Lah. Jupuk caping Neng dhuwur watu. Nek Nek jengking ora metu. Wah, wis. Sik, iki arep tak urus nek iki. Wong parian kok very koloso. Nyerempet bahaya. Napa niku, Mas? Niku teko niku napa ceret nika. Nika nek ajeng ngesokke ra dijengking ngeten. Nek ora jengking ora metu napa ngadeg metetek njur metu banyune. Ora nggih kudu dijengking ngoten to. Alah, Du. Mas Bagong senengane Aja mentai. Apanya ya kuwi ya ketemu sing penting nalar. niku positive thinking. Waduh. Pikirane aja sing werna-werna. Angger pikirane resik thik ora ana sing ngarani kula berbuat kaya ngoten. Mula kudu positif jengking mau. Positive thinking. Bagong iki saya gamble Bagong iki.
Nano monggo busunya. Panas sudan aling-aling. Tapi gunang Mi pop mi. Yo yo yo. Wah, malah diledek Bagong iki. Sareta. Sarta lanang Sing gampang sing nyiter jan setelan ya Reng. Irama rangkep ya kuat. Dia omongi Kresna Janaka iki gampang karo sing nyiter kuwi. Janaka niki sing nyiter Kresna iki sing gampang kae. Kresna iki mendem. Ora ya cok raimu ora eneng cancak kok mendem ora enek. Mendem toke no. Iya no. inu maning Betul tak antuk tak terus dake lam kami ya. Ya. Kendangane Gonggomina Tulungagung dijogeti Bu Yati. Monggo Bu. Oke. Ya. Monggo Kang Maroto ngancani ya. Tepuk tangan kagem Pak Maroto, Bu Yati, para Bapak Ibu. Jan seger tenan bengi iki ya Reng. Wah iya. Nyenengke.
Iki jenenge Danarasa atur penglipur ya ngene iki ora mung swara ora mung nggon wacana ning nggon beksa ya hebat Kyai loro ya Ngayogyakarta kok terus. Ha iya. Sak sampunipun pangkur caping gundung sak langgamipun bablas nyang tanah Parahyangan. Wah, apa? Bajing luncat. Wah ya. Keparenga pinatak lenggah rumiyin Pak Bu. Kangge bawa mangke lajeng jumeneng malih. Nggih. Monggo Bu Muriah keparenga dipun bawani langkung rumiyin katampen tenagon bajing luncat. Ya. Ayo Le Bayu siap-siap ngendangi Bu Yati karo Pak Demarata Le. Ya. Kene akeh wong Sunda ampun nganti kleru ndak ngisini-sini kula. Pripun niku kata-katane pripun? Niki kathah piantun-piantun sederek-sederek saking Sunda. Nggih. Sampun ngantos klentu anggenipun bawa. Mindak Ngisini-sinaken kula. Loh, apa saiki gawanmu? Mboten ngatosipun ngisini kalih kula niku dikoma dadi ngisini-sini kula. Wis lenggase. Waduh. Monggo Bu Muriah pun aturaken bawanipun. Ya. Gunung tug-tugan Gunung Suling-suling penyulinge lali. Penyulinge mati. Oh, bakal nyuling kok mangan roti. Rotine iki engko, ora nek lu mlayu. Kuwi jenenge Widya Kalawira Badhok ngerti ya. Kuwi jenenge murup lembune ning tarup. Nang omah klusut. Karek sabite. Napa kena perkemin apa pripun niku? Nggih. Persatuan kencing manis. Oh, sehat. Mangga Bu. Gunung Sumedang katunjang Pancen ampuh penyuling iki mamah karo nyuling ya iso iki Dang. Iya. Wah, tenan kok kuwi wis dikok nggon pipi kiwa kok urutane iki. Napa tesih sedulure Hanuman apa pripun to? Wah, kaya ana kantronge jero. Mangga. Telaga Sukawayana Ranganci di tengah luang. Apa kuwi? Niki Mas Pedro niki. Wo, Bu Yati iki kaya cah dolanan iki. Iki nyambut gawe dimiring kaya malah gambangan dhewe. Jungjunan ula pundung disungkun sumureng tedi tengan tarima ragawayana rang kecil di negara adungan. Sebelum masuk lagu Bajing Luncat, nah, pinrowakan intro catrik. Nggih, monggo. Monggo.
Terima kasih matur nuwun. Wah. Pungkasane nganggo sembahan tegese iki ora limarang sing gawe urip. Wah nggih. Jan ora nyono Buyati ya prigel lho nek Jaipong. Kang Mawarta jan pas memedi sawah. Ampun ngelek-elek memedi sawah lho. Sebabe Sawah niku ora dikek memedi nek dipangan manuk, dipangan tikus. Wong kutha sing ajengi ngoni sinten? Ambak-ambak memang di sawah nika berguna nika. Wah, saestu. Arep elek rupane ra cerobo. Wo, malah. Ora ana pilih. Kowe mau joget ya kesempatan dalam kesempitan. Ngopo? Anjir golek gizi iki piye, Mang? Golek gizi piye? Kowe wong ning kono didepi aku kok golek tanggane ngene iki kepiye? Lah saiki apa ora serik wis. Joget karo kono kok kaya tek malah cedak karo nyanyi kaya akeh gisine iki. Anjur nek sekatenku tok sampluk mau piye? Kok sekaten? Sekaten niku pendak napa, Mas? Mulut. Lah niki napa kaya ngeten dede mulut? Nggih. Niki mulut, niki bakdo mulut, madilawal, madilake, Rejeb, Ruwah, Poso, Sawal, Dzulkaidah, besar niku. Besar yo apa? Besar. Kale nritik. Lah nggih wong ngurus sasi Jawa kok. Nggih. Saniki melangkah ten Jawa Timur, Kang. Nggih. Sip. Diratani Jawa Barat empun, tengah empun, Jawa Timur. Orek-orek gagrag Ngawi. Wah ya. Monggo Kang Samino pengendang orek-orek. Nggih. Deh. Ampun ngantos lenggah wong niki dereng rampung kok lenggah. Ayo kudu ngadeg. Orek-orek. Nah, aduh. Nggih dibabarke pisan oleh Cekake tenan iki. atur penglipur nggih BNI kok Bank Negara Indonesia kok nggih ta. Monggo Bu Harjutri orek-orek. Orek-orek. Monggo. Posisi panggung pancen nyenengke wong sing manitiane iki Pak Nugroho mula dikai nggon sing longgar dienggo mbeksa piye loro kuwi. Heeh. Lha sik sak pekoe to. Heeh. Nang